Kawuli jenggan karomatan mugitan sah kasariro polengga terasan gulo keparang siang sonton meniko konco-konco paguyupan campur sari ringkes mijil rong ewu songo ingkang saking lalat dan gagan ngemplak Boyolali tersenyum catur Wijawati ingkang keparang badhe sowan kula tepangaken ingkang sisih kilen iki mbak status tasih nona Dek Indri menika saking Baluwarti Surakarta Hadiningrat. Monggo Dek Indri menika status mahasiswi wonten Institut Seni Indonesia STSI Surakarta mendhet jurusan agami. Monggo Mbak Indri status menika tasih nona 2 bulan lagi kan mendapatkan gelar S1. Iya. Lajeng menika bancinipun STM. Menika lulusan STM permesinan. Menika paringi tetenger Sahrini Sucipto. Dik Sahrini Sucipto. Menawi dalu menika Dik Sahrini menawi siang menika Sucipto. Iya. Aja digojeki to. Lah santai wae, Bro. Iya. Lajeng menika Mbak Dwi Anggoro. Dwi Anggoro, Heri Pamungkas garwanipun ngasta wonten pendalangan. Wonten STSI UGI, asisten dosen pedalangan. Mbak Yu Dwi Anggoro. Lajeng menika juraganipun tempe. Juraganipun tempe wonten pasar gagan. Menawi dalu nyanyi siang juragan dele tahu tempe. Mbak Yu Ani. Lajeng kula Mbak Muhammad Kundet Ratap Sing Nur Saiton. Katuraken sekali lenggan. Ugi matur suwun datang Pak Jumadi ingkang sampun nimbali kanca-kanca lewat video syuting Wijaya. Gambaripun miring regane bening. Wale. Gambare bening regane miring. Oke. Iki sing nyuting miring. Ada sing syuting kaya Mas Tukul Arwana. Oke. Oke kanca-kanca, salam pamuka Mas Pengki dan kawan-kawan. Monggo kanca-kanca Mas Dimas 2009. Thank you.
Allahu Akbar. Wasari'u ila mawfirati min rabbikum wa jannam wa jannati ardhuha samawati wal ardhi. U'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu kepada ampunan Allah, karena surga yang mengalir antara bumi dan langit untuk orang-orang yang muttaqin. Kamu kok kurang lurus menceng itu. Sing iki enggak nembat sih. Ya, cukit. Maju sedikit. Nah. Cangkem muka. Hormat kepada Pak Jumadi dan tamu. Gerak. Ngene no. Kowe nek ngene glundung kok ya namu ya. Mulane hormate ngene. Lah biasane kan ngene. Lek ngene glundung. Bali nang gone dhewe-dhewe krak.